Oke siap, G. G siap, Pak Wajib, oke. G. Asik. Oh. Asik. Ah.
Jengkolku rong payu. Ya beliau Pak Jengkolnya masih mengatur Pak Juragan tamunya Jengkol. ini, Mbak. Pak Adnan. Oke. Adnan. Niki Pak, jengkol kula dereng pajeng. ya sabar toh, Mbak. Oh jenenge dodolan ki ya sabar. Cilik. Dodolan jengkol ki kudu sabar. Mana dodolan jengkol resepe nopo, Pak? Jengkolnya kedah sing ageng-ageng nggih. Sing bunder nggih, Pak. Sing bunder nggih. Lah jengkolku cilik Mas. Ayo. Kula ra payu-payu Lah ya. retek kok sana ya. Lah iya, kudune sing utuh-utuh. Sing utuh. Oh ngono. Iya. Habis ini nanti juga ada permintaan saking Bapak Riyadi wonten Sriminggat. Oh ngaten. Lan mugi pepundhen kula Pak Wajib niki Dewan Panitia ngersakne sesi deman. Oh ya, leres. Oke. Mbah, yang ti matur nuwun nggih. Nggih. Pak Rewangi. Oke, baik terima kasih Mas Bandun nggih.